Được cái city chôn. Kono tambahin lemah city. Kono asal curi city. Nah, ngono wi.
왜 신문을 왜 다 신문이 있었네. 왜 사법부 신문을? Ora sin dure kan sing kono. Ya jajan masir menek sike. Kono aja dur banget. Jeneng kene dul. Kose kono semen wae. Nah, mantep ngene. Neng kono kurang dhuwur maksud. Nah. Up. Nek kene dhone sithik piye? Yo kono rada dhuwure kene dhone. Lan pas iki isor bokong Pak Tro. Hah? Ra apa-apa. Kusik kene ben dunek sik. Sing kono dhuwure kene dunke. Malah api ngono mi payunge kabur ngono. Sisan wae pasang dia wae nggo dhewe iki. Karep wah. Thank you.
tornado.